Loh, ngono wae nesu. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Kliwon tanggal 17 Februari taun 2026. Kapethik saka Injil Matius bab 5 ayat 20 tekan ayat 26. Loh, mung ngono wae kok nesu. Loh, mung ngono wae kok njaprut. Karepku mono mung guyon, lah kok dilepone ati. Karepku mono mung guyon, lah kok dilepone ati. Karepe mono arep dadi penyanyi dangdut kaya Elvi Sukaesih utawa Tasha. Ning kok ya ra iso. Ngapunten nggih para kadang. Para sedulur, aja gampang nesu. Aja gampang jontong, njur njaprut prengat-prengut. Wong nesu iku praupane kaya demit lho. Ra percaya? Coba ngilewa. Nggilani to. Gusti Yesus sing waosan dina iki nandhesake piwulang dalem ngenani bebayane wong kang seneng nesu lan gampang nesu. Sapa kang nesu kudu kaukum, mengkono pangandika dalem. Lho, ra mung nesu to, mongso bebayani, mongso kudu kaukum. Njur apa bebayane? Ayo kapigatekake kanthi permati. Tindak nesu mono bisa dadi lawanging piyala padha ndheder angkara. Isi eling to karo 7 dosa pokok kang kawulangake dening pasamuan suci. Salah sijine yaiku kanepson utawa seneng nepsu. Akeh buktine. Marga nesu paseduluran bisa rengget kepara malah bubar. Merga nesu wong diedoi liyan njur kilang-kileng kijenan. Merga nesu wong bisa nganiaya enggo gawe rajapati. Sawijining bocah ing negara Cina kono tega mateni sawijining wong brangasan kang wis gawe urip rusake bebrayatan wong tuane. Bali menyang sabda dalem Gusti dina iki. Kanthi sabda kang sajak atos iku, Gusti kersa nyandhek maneka perkara ala kang bisa wae dumadi awit saka tumindak nesu. Rikala sakeh perkara ala kasil kacandhek, mesti uripe manungsa bakal luwih becik, luwih tentrem, uga luwih raharja. Marga kacandheke tindak nesu, paseduluran bisa sempulur kaslametake. Luwih-luwih marga kacandheke tindak nesu, akeh jiwa kaslametake saka pati. Akeh wong sarta keluarga tetep bungah marga ora kapedhotan katresnan marang wong-wong kang kinasih. Apa kuwi dudu kabar kabungahan? Para tresna pelem kinasih saka waosan dina iki bisa kadudut 3 perkara minangka piwulang. Sepisan perlune nglatih kesabaran, amrih ora gampang nesu. Wong sabar mono subur, tegese ya subur ngawuhake kanca, ya subur ngawuhake katentreman. Kapindho, prayoga ora ngendhem serik rikala kadung nesu. Egal pawuh. Serik kang kaendhem saya suwe saya akeh saengga pindha pelembungan suwe-suwe bisa mbledhos arupa tumindak kang banget mbebayani. Katelu, prayoga kasadari menawa ing donya iki ora ana wong kang sampurna tanpa luput kalebu awake dhewe. Rikala wong sadar mring kasekengan lan kawinatsan uga mbuka panemu menawa dheweke uga bisa luput. Dheweke uga bisa butuh pangapurane liyan, kepara
pangapurane Gusti Maha Wilasa. Suawi sami mujuk kunjung asma dalam Yang Rama Sayang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin. Gusti nyuwun welas, nyuwun sabar. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama Sayang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin.